Pandhawa tata Gadewi saya Indriyaksa Sara Maruta Bawana Prana Margana Satriya gagah pideksa godhek wok simbar dodo sapa iki tambuh lawan aku Werkudara lho kowe sing jenenge Werkudara dasar para nyata sapa kowe lek nomripatmu jering gobokmu mburi saka Ima Imantaka putra swargi Kanjeng Rama Prabu kang dadi aranku Niradayaksa yo gawe kisruh gawe kiduh mapan ana Astina ana ora nrimake patine Kanjeng Rama Niwata Kawaca sing mateni Janaka ndi jare Janaka adimu Janaka kon majure kemah-kemah gulune mudhar iso mateni Jlamprong waton bisa nglangkai bangkene Werkudara gigit sing pengapit pedhot gulumu wae dalam. Wah, jenggureng kaya barongan medyeni. Ora ngalih kesampluk tanganmu. Rosane ranjamak setan kowe Werkudara nanti ayo ngateko
Wah! Wah! Oh! Wah! Ah! Woi! Ah! Wah! Candhake Werkudara. Bumi gunjing langit gelap katon lur kencang ing alit Ursang mawe gandrung sabarang kadulu ora ngono ora nglegewo bareng panenggak Pandhu sing jenenge Werkudara tumandang bubar mawut Madyabala Mantaka Werkudara panci iki sing tak anti-anti Kertiwindu kepengin ketemu lawan dapurmu. Ayo. Utang loro sora utang mati sora mati Werkudara. Sing tak anteni. Kowe mbiyen Werkudara tanganmu iki sing kok mateni wong tuaku Kanjeng Rama Senguni ya ora? Wah, Kertiwindu ya. Tangan iki sing tak mateni gerakanmu. Yen ora trima arep ngopo dina iki? Kertiwindu sing bakal maleske patine Kanjeng Rama Harya Senguni. Werkudara. Kowe wis tuwek keklek jambul wanen mungsuhmu Kertiwindu nglakoni ilang nyawamu. Lah dalah. Kaya ampu-ampu. Liyane Kertiwindu kok tempiling mesti geblak. Ning aku ora nggih. Ndi? Jare kowe duwe kuku ampuh, kuku Pancanaka ndi? Tamake marang aku. Lah dalah. Wah,
Wah, edan ora popo. Lah dalah nyoh. Sirah nek arep kok dugang. Nyoh. Wah. Loh. Nyoh, geger. Milih Werkudara. Wah. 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 Loh. Mampir. Wah. Wah. Canda kowe. Wah. Loh. Wah. Hadap. Bangsa telek, kerti widu. Kowe anak sengkuni gawe geger ngono kene. Anggepmu apa adi Werkudara apa Prasara ngene? Ratu Mandura ora trimo arep ngopo? Ayo yen pancen kowe Baladara ora trimo didodohnya dodo. Kerti windu ayo tublak tungkak modar dasmu kowe. Ebes jarak. Bangsat kowe. Baladewa ora kena mok sepeleke konen Ratu Mandura lawan ilang nyawamu. Wah! Pihak Suramarata. Waduh. Bramara remang uswa nyombreng aning marga amal agung kok ora Bu Mandura kenging napa iblis anak sengkuni sing jenenge Kerti Windu ora kena disepelekke. Yayi Werkudara kalah. Aku didugangi ditendangi. Yayi Kresna, wonten dawuh. Aku tak takon. Gurune Kerti Windu kuwi sapa kok ampuhe kaya ngono kuwi? Kula piyambak nggih mboten mangertos ing ayun kula sampun matur. Ingkang sembada madangken lampan menika dede sinten-sinten. Kejawi king wayah Parikesit. Lah iki Janaka wis budal apa ora? Sampun. Nyai Arjuna sampun bidal. Mboyong Parikesit. Ingkang kalenggan sak mangke nedeng Purwita dhateng Kakang Anoman. Ya syukur. Lah iki yen ngenteni Parikesit teka yen nganti Kerti Windu ngamuk bunggung gawe gegering kraton piye kula nyuwun tulung. Beteng kraton dipun tutup dipet rapet sinambyang ngranti papaning keng wayah Parikesit. Yo yen pancen koyong tak tutupe beteng asli kowe.